رضينا بالله ربا ورضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا وبالقرآن حكما وإماما. Wong sing maca iku esuk sore ping telu-telu iku insyaallah diparingi iman sing tetep. Jadi kowe maca radina billahi robba nek bareng akeh radina nek ijen ya raditu billahi la iku maca ping telu. Nek Pak Yai biasane maca niku ping pitu. Ping pitu-pitu. Masa sore pitu, esuk pitu. Pian ijazah Mbah Dimyati lek ngaten. Insyaallah wong nek ngajekno maca raditu billahi robba niku bakal dikei iman sing tetep, ora gampang imane dicopot karo Gusti Allah.